Tangane ning dada. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok tothok. Ora. Aku sale curiga iki karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa. Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata, aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, ge wis. Ya wis, ge wis, tata-tata. Ge wis, tangane ning dada. Ing. Ayo dibudalake. Togog ayo mangkat saiki. Togog ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya nggih mangkat. Ora togang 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 togang. Ora budal budal. Ya ayo mangkat yo. Ayo Togog budal dina iki Togog. Trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing hong. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, wa. Aku nganterke bekti ya, wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilang. Andeng bilung lali aku. Slamet, wa, bilung. Bektiku katur ya, wa. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tuwa tampanana. Tak gegem dadaku kok cilik terus to, wa. Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wa. Yo, slamet sehat le cah bagus. Cangkeme kok iso dawa, wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning mburi kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa, nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah, ora tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen, gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya ora. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene, Pak. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire, sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi, Pak. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek mung niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembugane aku iki jane ora ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar Mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Ning aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Ah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe? Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nimbake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tok gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Ah terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen. Ijen mula aku mrene iki sejatine arep nggenahke gok. Wa. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan. Nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya, Himalaya, Himalaya ki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing Karisana matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Kok kayangan iki gawat to, kok ana bodyguarde barang. Sapa cingkara bola-bola apa to? Heeh. Ha terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ku nek nang dalan nek dibajul wong wedok, aku kan mampir sik lho wae. Aja Janaka ki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone, ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke, aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga iki karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa. Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, ge wis. Ya wis, ge wis, toto-toto. Ge wis, tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana. Om eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene dewa ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Lurah Catugara ilang wujuding Lurah Bagong nenggih panengahing Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggre ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele iki ngene iki. Le mlaku kok njur halus. Togeng. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan togeng. Padha-padha. Aku tuduhno dalan sing anjuk marang kayangan togeng. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu lak, aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun cinendra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Aneh-aneh ora. Kowe nganggo gendhing puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya tegu. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam to. Wis gek menyanggok malah kowe ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ora togang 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 togang. Ora budal budal. Yo yo mangkat yo. Ayo togok budal dina iki togok. Togok. Kleru kamar. Kenangan sutung, kenangan sutung, nandilin nandilin nandilanta, delan trundung gendrung, tak kenang sutung, nandilin nandilin nandanta, delan sutung, tak sutung, delan ketundak dandan, dandan. Edan. Trunung jenan jenan. Nang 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 trandu trandu tang nang nang trandu nje trandu tang trandu nje trandu trandu tang trandu trandu tang trandu trandu tang jeneng nang nang. Mbok mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang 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 tung jen. Nang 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 tumblak kontak tung jen. Nang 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 ngapa emang degok? Le mlaku kuwi biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Do ngrasani Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi, engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora.